siap kita. Aku rumangsa menggos kakang. Yen pancen ana tumpang soni, aku jaluk pangapura anggo gadahen lawan sampean iki mau kakang. Yo siap kita. Kabeh mau ora dadi boyo pangopo. Mergo nggone awake dhewe geglati ana ing pertapan Gunung Lawu. Kok menawa wae besok kowe kelawan aku nggone geglati bisa buntas. Kaya mangkono kakang. Iya. Aku bakal manut lawan ngestoki dawuh marang Bopo. Kan wis dadi santine atiku kok kakang. Kalamun to aku pinteran kasis kaya dene sampeyan ing besuke. Iya. Bakal tak nambani ati kang suci. Tegese pinterku bakal tak nggo nulungi sapa to sing butuhke marang pitulunganku kakang. Pancen kuwi bener siap kita. Gonmu olah bilaraga besok yen wis buntas aja nganti kanggo diri pribadimu dhewe. Mergo kabeh kuwi mau yen bisa ayo padha tetulung sepadha pagane. Nek kaya ngono to, Kakang. Saiki bab gegladen disisihke luwih dhisik. Hah? Sing baku antarane aku lan sampeyan. Sejatine aku kangen lho kakang karo sampeyan. Ya, sampean iku lho. Kok kondo kangen kelawan pun Kang Mas. Apa ya tenan? Lair kang sing batin, aku tresno kelawan sampeyan kok kakang. Saluwe bumi sakreping langit, mung sampeyan sing banyak tak tresnani kakang Mitara. Cintari, Kakang, semono uga aku sing tak rasakake ing dina iki. Sakwise kowe kelawan aku padha-padha bebarengan saben dinane nganti aku ngrasakake sajroning atiku rasa seneng kelawan kowe Sakti. kakang, Iya. mula ora usah dadak kesuwen. Iki rampung gegladen. Mumpung ora dipresani kelawan Bobo. Ayo aku lan sampeyan padha kangen-kangenan. Padha yang-yangan kakang. Manismu kanggo jiwa
semono uga aku Bintang. Wis gede banget rasa senengku kelawan kowe. Sopo wae ora bisa misahake rasa tresno iki Bintang. Janji yo Kakang. Aja nganti tresnani bocah wadon sak liyane aku. Ora, aku ora bakal benjani janji kelawan kowe jan. Yen kaya ngono, aku matur nuwun banget Kakang. Aku matur nuwun banget lawan sampeyan. Yen to sampeyan tresnani. Yen tresnani lawan aku. Bintari, Kakang. pancen iki mau wis dadi sene-sene sakjroning atiku kelawanku. Iya Kakang. Kowe dene rasa seneng kelawan aku semono. Aku kok bingung. Oh. Terus Kakang, aku ki kangen lawan sampeyan lho Kakang. Iya. Aku ki golek sampeyan. Kakang! Ono apa to? Lho sapa wonge sing kuwan nyawang? Mripat kuwan diodong to rasane krengkap-krengkap. Sapa iki? Bocah wadon iki. Aku tuh Sik to sak. aku kedhes. Yo. Koyo sampeyan ngrangkul kawan aku to. Sing kenceng Kakang, sing kenceng. Mergo aku kangen lawan sampean. Padha wae aku yo kangen karo kowe. Tenan kuwi Kakang. Iya. Sampeyan kangen. Kakang Utara. Aku arep kendhong tempe. Bintari. Aku arep kendhong tempe. Kowe to apa? Sablukan. Alah yo. Lakon. Yo ora bisa mati to. Lho Ben, sapa wonge sing panyawang? Aku ame juga segoro. Bintari. Ojo to. Kuwi jare kondo seneng karo aku. Kok pengen dadi bojoku lho kok malah kowe arep nyemplung. Aku ngerti yen kowe iki pengen cegah karo sosial. Mati aku tulung ya. Kalau kontak sama yo jaga lawan. Wis oke, wis bener. Pancen bener apa sing mbok kandhani. Iku lho. Cintaku iku dicekeli terus. Kowe iki ana apa to, Bintang? Kok malah prengat-prengut. Jadi sampe ngrepira kroso Kakang. Rasa perkara apa? Aku arep kendhet, krongkang krangkul he. Ya. Lha wong wis duwe kaya ngene. Ya. Lha kok ijen kaya ngono ae kurang apane aku coba. Sawang kok ngarep yo. Yen disawang kok ngarep. Jos. Yen disawang kok mburi. Alah yo. Piye? Tempo sisa sama Aduh sawang tempo sih. Telepone Iki jenenge bawahan. Gringsan. Sing tegese kepiye, Bintari? Gring-gringe merasa. Yo. Giri-giri merangsang. Ya aku ngerti. Apa Kakak? Kowe kuwi seneng kelawan pun Kakang. Nganti kepati-pati nggonmu seneng kelawan aku. Aku ngerti. Lah nyatane kuwi, hah? Kakas iku. Kakas iki he. Sembrono. Semene iki. Ayo bekakas kuwi lho. Ngene kok jarane bekakas. Terus rasamu padake apa? Kakas ujos. Iki yo padha-padha menungso. Jos gandos rewo. Kakang Utara. Kepiye sih aku Bintang? Yen kaya ngono aku percaya. Mesti kae katresnane sampeyan. Bintari. Tenane bocah wadon iki mau dudu katresnanku. Calon bojomu. Ora Bintari. Selingkuhanmu. Katresnanmu. Kuwi yo malah kleru to. Lah terus? Iki tenane kuwi ora bojoku. Kakang. Ono watu sak ono gedene.
bocah wadon. Jadi kowe nangismu didelok karo Iya, Bapak. nggih kula. Jadi kowe cedhak awake wedok didelok atine. Boten sumangken temen. Oh ya ayo dhewe. Karena karo wedok kowe nembo karo aku tak ulungke. Dibae padha anakmu kok ge pepanas. Wis seneng ketawadon, iki semenang. Ya kok nuwun sewu, Bu. Panci leres kula menika rumaos seneng sanget kalih putri panjenengan nggih kita. Alah, ngapusi, Bapak. Ya wis seneng anakku kok cedhak bocah wadon. Nah, nuwun sewu. Sikap kok ngapun to. Sampun to. Niku Bapak. Mangke riyen to. Tenanipun bocah wadon menika mboten pacangan kula. Alah. Calon bojo kula menika. Calon bojone Bapak. Menika nggih sedulur kula. Utari adi kula. Adimu. Sopo jenenge? Utari. Utari adimu. Nggih. Bapak. Kula izin, Bapak. Kula wis kono ndang gantung. Ah, ora kakak. Ayo segoro saiki kono. Gulur-gulur ora duwe man. Teh. Napa diundang? Pripun, Bapak? Jenenge utane ndak undang supe. Bapak, tegese calon IP. Ya dijangkepi. Lah ngono kuwi calone mbok yo manggon ngarep kok. Calon IP. Aku njaluk ngapura ya. Mergo aku ora ngerti apa sebabnya aku sujono. Gede tresnaku kawan Kakang Kutara. Ora dadi kaya pangompo kok, Bayu. Aku ngerti yen to sampean kuwi lair batin tresna kawan Kakang. Kaya ngono. Bisa. Berarti ya. Pon Bapak. Iki adimu. Iki lha karo mau Utari. utara. Sore anak-anak meneh mbokmu pakmu jenengno utara ngono. Bapak, masa jeneng kok Utara? Nggih, utara kalih utara. Lah kok ndek bojo lho, Nduk. Ah, dereng Bapak. Durung Kula dereng. keselegek. Lah kok yo capek bae. Pripun, Bapak? Lho kok malah aku ndek seruduk. Lho, kok boten? Biyong pun boten nenten. Lho barang ngono medhu ngene isih perawan isih cilik isih kemencur ada arep sampean Pak dadi biyong kowe. Sampean iki kok ora ngrumangsani. Aja kliru to. Tegese tapek iki tapek urip. Ben kawe padha. Boten dipek bojo. Lah kok ndek bojo kene iki edan kok. Depo aku lagi teploki masyarakat cengkrik kene. Pripun, Pak? Dianggap aku ki tuwa-tuwane kapuk. Maksudnya? Tuwa kapuk ki dhuwur makhluk, isor isih ngamuk. Lah, ya. Wah, aku wis ora pacok iso ngamuk. Nggih pun Bapak rumasno dadi biyongku. Ah, jan. Mengke lha mboten kok berkah. Kowe mapane nggone? Piye ra kok berapa? Ora kok berkantokan ya Bapak. Lah ora kadang wong aku sarungan terus kok. Wah. Iki ketahe cilik ning omongane gites ya Bapak. Akhirnya war gundul ya kono iku. Ditunggoni terus kok. Mateni kok Bapak. Nggih. Putur. Nggih kula. Aku tak tekan lur kowe. Jangan kono kan suci ati nggih. Kowe seneng arek wedok mergo seneng mayu mani. Ya, boten. Terus kula menika tresna lair tumusing batin kelawan siati. Nek wis tuwek kula tetep tresna. Iya kan. Nggih. Tresna iki diperang dadi papat. Kadusan iki diperang dadi papat. Napa mawon Bapak? Siji Tresna Ngawirya. Ngawirya. Loro Tresna Hartono. Hartono. Telu Tresna Sejati. Sejati. Papat Tresna Suci. Tresna Suci. Leripun napa mawon? Tresna Ngawirya. Wis seneng karo si Utara, mergo Utara duwe derajat lan pangkat. Tresna pangkate Bapak. Iya. Wis Werdatama ora duwe derajat pangkat, dongkol, luntur seneng. Untur tresnane. Tresna Hartono, ora lanang ora wadon, wong sing tresna tresna duwite. Matre Bapak. Kowe seneng Utara mergo dendang akeh, Nggih. duwite akeh. Kowe seneng karo Utari mergo gajite akeh. Ora duwe bondo donya, entek duwite.
tinggal golek wong sing luwih sugih meneh. Cekane matre. Matre kowe cekane. Matre. Matre kok. Material. Dene terus Sejati. Terus Sejati iki kok duwe bapak karo sing anak. Wong tuwa seneng anak iki terus Sejati. Ora ono ayu kejaba anakku. Ora ono bagus kejaba anakku. Senajan anake ora ayu ora bagus. Terus ana Sejati. Mergo metu saka gua kancane, iya kan. Ngaten sih, Pak. Dene terus suci. Tresna suci kuwi kagungane Gusti kang Mulyana Jagat. Sing diparingi titah jalu esti sesinan sabutusna. Dadi oke iki kagungane Gusti kabeh. Dadi sing opo terus sing suci mau lan wis kok pikir yo dadi suci ya. Nggih, Bapak. Iki utara tak jodohke karo Sri Bintari. Gampang jadi naik ning ketoprak iki tak jawabno dadi kunci. Jadi pengen, Bapak. Sok tak goleke. Gul. Kok tigang ditopon gudul terus. Lah niki waktu mbaske sate lho. Nggih. Wong lanang kuwi wajibe ngayomi, nyukupi sing buruk. Nggih. Rampungane iki gak nyukupi lho. Kanggo nyukupi ala ing besok. Iki kok kaca. Kalau aturke Mojopahit. Kira bisa murat nyukupi ala ning janji. Jangan apa ning Mojopahit wis duwe derajat almat ditompo iso dalem nang sepuluh. Ninggalke katelu Apa mawon? tata harta wanita. Tata ki pangkat. Ojo kedanan pangkat. Jeneng kedan patat bakal peteng moto batine. Kepen munggah pangkate munggah tega tegel karo atasan. Jegal supaya aku munggah pangkat. Kedalan gajah. Nggih. Tasing kamu pindho. Tata wanita. Liripun, Bapak. Kowe aja kedanan marang omah. Wanita, kowe seneng wong wedon, mongko ning omah ndek anak bojo. Peteng moto batemu, lali karo keluarga. Kedalan wong wedok sing seneng. Kasing siji harta ki mau. Aja kedanan donya bondo sirokat sing ora. Lek wong wis kedanan bondo donya, wanita minta nista. Golek pesugihan. Kimen sugih. Jadi nggih, Bapak. Anake durupno, apa sebabnya bisa aku sugih. Ya apa-apa ora iso pinten iki. Udah satu kowe bloko yen murid saka ing Gunung Lawu murid bawa suku Mandra. Bapak, menapa dipun parengaken kula nderek Ora kakak? entuk. Mengko yen jane sentuk papan gunung untuk panggilan wis muncul. Nek wis muncul bareng yo nek ketemu ora. Oh, ngaten sih. Malah nipet gitu. Lah kula pripun, Bapak? Kowe ning kene Mriki. Arep iki. mapan karo sing sedulurmu iki. Bapak sampun cetha dawuh panjenengan. Kula badhe tumuju wonten ing Mojopahit nyuwunaken pusaka. Siap kita. Sing gedhe pangapuran sampun iki